Nyimet no. Bawa disumet no PS. Ngamuk dah. Jangan ngamuk. Pengen rabi ya, Mbak. Nah, apa ora? Aku pengen di anaki ngono mau iki. Lha iki PN kuwi anake bisuwi ngono. Iki apa? Berarti teh papat jeruk 2. Sus. Aja udut di bahaya kuwi. Ya ngomong lek. Nesu malah dikandani. Kok geding aku. Ya ngomong lek apa? Bengkong. Iso bengkong. Bengkong no biasa. Oh. Amuges piye? Kayak sing ngopeng ndek sore. Cek keras no, Mbak. Ya ora di iki. Gone wong godhonge wis arek. Walah, muges no. Wala antek mbok bro tape. Lo. Ya. Nyata janji kok. Sesuk enek kerjaan di macul di galengan. Oh. Nah, macul ra iso? Oh. Isone apa? Turu, Anyawan. utang nyawan. Penak men uripmu di. Nah. Turu mangan. Ranti utang. Tang. Utang poso mesti ora mosok ya ora duwe. Utang poso jek duwe ewe. Ya bar kerja mbleh wedhus ngono di. Wis minger sani sungadi Mbak Ima, Mbak. Yang wantot suarane piye di iki? Kan ngambung tambuke. Lah. Cus. Wah. Pelukmu tadi. Tadi. Serak. Cah cilik udut. Umur pira di? 18. Ngomongnya apa? Oh, ayo. 20 enek di we? Bola. Enek Mbak 20, Mbak. Kayakane anak 6 turu ae 17. 17. Wah, 17 tahun lho di we. Pantesan pengen dhewe anak ae mau. Anak-anak wong ya. Anake wong. Sungadi 17 tahun. Wis sunat di? Ora. Masa urung sunat? Sunat di engko tak blehno anu. Linci. Oh, enak kene. Di. Sunatno pengen nanggap apa di? Manggap rebane ya. Rebana? Lah apa? Lah apa? Tayub, Ora. ledek, Ora. campur sari. Ora. Lah terus Pak Imas tau Pak dong, Nak. Bagong, Tau Pak Imas. Pak Imas. Apa kuwi? Kelekmu ne penak wulune. Ndelok. Wong apik ngono. Oh.
Sungadi beratus. Wala. Balik. Wis Sing jadi. sing Mas Sungadi. Oh ini. Bi, tak. Kamu boleh lah tak bayari. Ngomong aja. Diombe enak iki, legi-legi. Sapa di? Kancamu di? Oh. Teko. Dah. Adi dusinur wae, gelem ora? Tôi phải ô lấy lại gạo mẹ Ya, saya tak leren tak titi. thầu cửa ông ai thầu Tahu. bạn phải đi Pesen apa wae? Siji. bạn ô Bakso, samangkok apa ora mangkok? ọ Samangkok. nhỏ Terus? ọ Iok iki apa to? Siji. Terus phải es teh. Es teh piro? phải nhiều 1000. ọ Endok. Endok apa? được bebek Endok bebek. Heeh, terus với suối ọ wah. Bakso, es, sak gelas, endok bebek karo tahu. với bạn phải về u đi Ya. đi ọ ai Belakangan di. Mayong Mayong Mayang siapa sih? Soalnya sedang di. Terus kayak Bambang di. Bang. Lah ya. Wah, setoran ya. Wah, itu setoran Sungadi. Setoran preman nih. Wah, lah. Aku ya mbok kayak ora, Kang. Oh, ya. Oke, Bos. Oke, wala. Sing arek entuk setoran preman, aduh. Wah, 10.000. Wah. Pak Bambang setoran ke Sungadi. Cair masih. Oh. Pencairan nih. Buka tutup portalnya tuh akeh di. Aja le. Sing ngene Pak Sungadi lho engko. Keto. Senono di. Yo, dari obone. Bukti plastik ini yo enak sing ora di. Ngomong iki, Mbak.